dulu cah ono walang cah orang makakat okay itu pertama iki sing dhewe diwalangi kecik Udin Bedi saenturone miduk komel opo do panen arek golek walang iki apane ora cerah gur cerah ora aduh terunggawane jogur bager dulu cah ono walang cah orang makakat okay itu pertama iki sing dhewe diwalangi kecik Udin Bedi saenturone miduk komel opo do panen arek golek walang iki apane ora cerah gur cerah ora aduh terunggawane jogur bager.